limo iku bareng kanggone. Mula aku ora bakal keworan marang gridaning budi. Werkudara sing ngarep saiki. Apa sebabe si Adi ngagem paning secinde bara binelah numpang lentes sekarone? Halane aku nganggo wujude paning secinde bara binelah numpang lentesku kanan ngiring. Aku wis bisa mbedakake laksitaning broto lahir batin bareng angkate sehari ratri datan kendhat. Werkudara sing mburi, apa sebabe si Adi ngagem porong dapur Nagaraja pinangka kancing? Hanane aku ngagem porong dapur Nagaraja tanggo kancing. Mengkuwerti aku wis memet momot marang sal kering cakap saisine iki. Tanya polo Pandhawa myuk gumulung mangun siring soto Kurawa kambah. Kambah kungke surukatite nerut larut katut pororatu Wila talah ya cakat ya dewa patoro Siniwin ano menopo Gandeng sampun pertitis sedaya menapa ingkang dados werdinipun busana ingkang sampun dipun aturaken kadang kula Werkudara. Samenika gentos kula badhe nyobi dhateng adhi kula kekalih. Mangsa bodho Anoman. Yai Werkudara. Anoman kakangku apa? Anoman kakangku apa? Aja kadak wapun kakang cuman tok arep wani karo si Adi lan aku mung derma arep mbuktekake ndita sejati ning Werkudara. Moro dini kayu tetandingan karo pun kakang sopo penang karo aku ya kuwi sejatine Werkudara. Metuan jebo, metuan jebo. Thank you.
Lan mangsah mamek pecah cancut gumergut manjing samudra nuliwa tereng wiraganya legawa banyu semaput rentis meleking ngangganira ilatalah ya jagat ya dewa patara wis ora bakal pangling yen iki adiku Werkudara ketitik Sekti Mandara Guna Prawira Jaya ing Palugon kari Werkudara sing siji hurung tak coba aku arep triwi krama kuat nadae nggon triwi krama ladalah cetoen kuwi adiku kang sejati pansamara pamoring suksmo sinuk maya winah ya wing asepi kengetan marang pakaryan kang wis kawurido nalikane Sang Anoman dadi dutaning Prabu Rama. Sigra Triwikrama katingal saya ndedel saya ageng saya ndedel saya ageng. Maune mung sak dengkul dhuwure. Nanging dewi wis Triwikrama telung gunung, pitung gunung gedhe ngebaya lalun. Katon lirikin sanging sang maweh gandrung ana lindu dadaan praja ngamarta tumapaing padha kaya bisa ngendelongake lemah yekti iku pengari bawaning Sang Anoman kang wis Triwikrama mulak raden Werkudara dewi wuning Anoman Triwikrama sidikara mesu raga sigar meses punangga angin garuda angin medal saking angganing Sang Werkudara tumempuh dateng Sang Triwikrama kadayan marang asreping angin dadi walik dadaan. Omah-omah padha rubuh. Ing atase kowe Triwikrama kok banjur gedur-gedruk lemah. Inggih, nanging boten temonjo anggen kula Triwikrama. Lho. Sababe apa? Sekawit kula wawa kula saged ageng. Persasa sundo langit inggil kula nanging dereng antos kula tanjakaken anggen kula saged ageng kala wau. Kasilir Samirana kok lajeng raosipun asrep. Saya asrep kok lajeng. Saya alit. Badan kula mboten saketipun ageng-agen malih. Saking asrepipun kawontenan Samirana. Oh. Kedayan pakartining angin temah. Ora bisa gedhe meneh awakmu inggih. Kaya wong gelo. Lah inggih sinten tiyangipun. Terus dikede ngoyo-yo nganti ditanjake kok malah keson. Kaperbawan angin kok terus. Lajeng kimpes kados ngaten badan kula. Kowe iki saya tuwa mbok aja kerep-kerep Triwikrama to anoman.
angkah kula. Aja mok pindho ya Anoman. Inggih, nyuwun pangapunten. Yen kowe mung pejret Riwikrama terus anak-anakmu tok umani apa? Nyuwun pangapunten sinuwun. Namung dalem tetep kula mboten saged Riwikrama malih. Saking asrepipun menika. Iya, iya, iya. Terima-terima anu tegese Werkudara iki bisa nandingi Triwikramamu. Inggih. Wah, kula sampun mbentasaken bentenaken pundi kadang kula ingkang saestu. Pundi kadang kula ingkang sanes. Margi ingkang setunggal kula cobi kacik dayanipun nyatanipun saged mumpuni. Ingkang setunggal ngertos pengapesan kula. Buktinipun menawi kula ageng dipun asrepi lajeng saged alit. Ora beda nyoto kayat kowe iki. Menika sinten? Wis kuwi tanggaku. Oh inggih. Anoman wonten dawuh. Aja semengko rasane atimu. Dina iki aku bakal golek sraya. Yen ora tak golekake sraya ora enggal tumuli padang lakon iki. Ora katon nyemanggaken kula nderek. Kowe kok kelayu to? Mboten, kula ketah nderek. Nyatane sowan rene bareng kok bareng arep kundur kok dhewe. Aku ki ora bali golek sayang kula ki nderek. Wes kula nderek. Nggawa kanca ra nggawa kanca kudu aku melu. Arep nyumurupi kahanane kepiye ora tau melu kok aku. Arep melu. Melu kena ning ora entuk itung piye. Piye kok ya terus. Ya ra mesak ki kok ya. Ora ketanggu tuku-tuku uwur kok ya. Yang ngono ya wis ayo tak kanthi. Monggo kula dherekaken. Sambeting kondwan inggih menika to warnane ingkang sinebat kayuwangan jonggring saloko ya ing kayuwangan jonggiri kaeloso ya ing kiloso purwa ngundaran diri bawono ya sinebat kayuwangan Surawaya ana padang juju padang ing rina ana peteng juju peteng ing wengi tingkang sumunumuhung cahyaning kayuwangan Suralaya. Kepara lenggah mung kuwi ngamparan ruh pripun kata warna kang awisik Sang Hyang Guru. Ya Hyang Pramesti, ya Hyang Pramesti Guru, ya Hyang Prameswara. Ya Hyang Gudipati, ya Hyang Nilakanta, ya Hyang Marteng Jagat, ya Hyang Margudengrat, ya Hyang Parama Siwa. Ya Hyang Paramarta Siwa, Ya Hyang Acintya Nirmala, Ya Hyang Isa, Ya Hyang Rudra. Ya Hyang Pasupati, Ya Hyang Pasuprabu, Ya Hyang Mahulun, Ya Sinebat Sang Hyang Manikmaya. Kaparing lenggah wonten ing Bali Araras
kadhep lawan Resi Naradaya Resi Kanika putra Jawa teng sithik pangudal-udal. Ing wingking ngandhere para Jawata Durhantara ingkang samya nenggo sabdaning Sang Hyang Guru. Nalika mangke Sang Hyang Manikmaya mung menggalihaken dhateng gara-garaning kayuwangan mila sigra ngawe dhateng pisuwaning Hyang Narada. Saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling elingo solah jat miko yen wacana kudu manis murih seng seming sasomo samaning manungsa sami Om Swastihastu Nama Sidam Sidaratu Tat Hastu Hastu Manggito Kakang Kakang Kanika Putra Kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Anti Guru Niji dateng rakanteng sidik ngudalidal Mila Kakang Narada ulun biji marak mangayun Boten wonten ingkang ulun penggalih namung kajawi goro-goro ingkang sumundul wonten ing kayawangan jenggring seloko. Menika goro-garanipun menapa kakang? Katingal bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing aris. Samudra kocak mawetu gelap. Kakang Narada mpak ing Bali Marti Kundo kados arso hanjum pelangu geger poro hapsoro hapsari orang ngat singating lembuan dini menopo wonten kayu ingkang mawa tejo menopo wonten silo ingkang akembar warni kaulah nungun-nungun keparang orang kantong ngaturaken estenipun adi guru boten badhe kekirangan ing saliring reh Ewa semantun dangu dateng ngarakanto wajib kulo ngaturi keterangan. Goro-goro ingkang sumundul dateng ingkai wangan jungring saloko meniko mau. Sareng kulo tinggali soho kulo taliti. Tok sumberipun meniko saking gunung jamur dripo. Saking gunung jamur dripo. Kaulah nuwun-nuwun inggih.
Eng mriku wonten titah bujang ora derajat pendhita. Naminipun Begawan Tunggul Wulung. Wonten pandhita peparab Begawan Tunggul Wulung. Kawula nekno nuwun inggih. Menapa sababipun dene Begawan Tunggul Wulung dumunung wonten ing ngarga Jambur Dripa. Piyambakipun gadah penyuwun dhumateng dewa. Supados ing benjang pinaringan darajating wahyu. Wondene darajating wahyu kula wau saged merbalani saged nurunaken narindra. Menika penyuwunipun Begawan Tunggul Wulung. Kakang Narada, kawula nuwun wonten dawuh. Menawi tetelo Begawan Tunggul Wulung nyuwun darajating wahyu ingkang saketa merbalani nurunaken wijining ratu. Menika tangih kelampahanipun kakang karana saking menapa ingkang winajibaken nurunaken wijining ratu menika sanes dewa ingkang ngolah. Ananging menika sedaya wonten purbaning Hyang Manon. Kados pun dikeparingin Gusti Kang Hakarya Jagat so sinten ingkang pinatah saged nurunaken wijining ratu. Mila kakang lengkara sanget menawi Begawan Tunggul Wulung kepingin badhe nurunaken wijining ratu. Lajeng kersa paduka kakang Narada sampun jlih rekaos. Keparenga kakang Narada tumuli tumedhak dhateng ing Gunung Jamur Dripa nganti para putra Jawata ingkang wigatos ngendhakaken penyuwunipun Begawan Tunggul Wulung sampun ngantos kedhangon anggenipun damel gara-garaning kayuwangan jungging saloka. Sigra kang palatuningal acampo samiwa ngadali lera kaget wilating kandang om dan langkung mangun sang miti benjang sangat cimicilat dinyong ngeteli wuwus kusko suro wiloko kaya buto singo warahapil Terwaca sabda ing ati guru menjang tata kentos menopo mboten kita sambet obor colok lintang wonten mergi kepareng arakan kula nyuwun pamit didhah sak menika. Inggih kakang betul langkung namung ngandharaken Raharja. Kula Brama nuwun wonten dawuh ingkang pamito ingkang rama ulun kanthi nggih. Para paring kula nyuwun pangestu. Iya Brama aja karo den gawe anggon kita bakal nundung wong kang gawe guru.
siat langeneng kalangilan aglar pandamun sarotin nondere kekonang surm sorote tanpa kang kasorlan pacaring purnameng gegono nitik sangka busanane wangune iki dewa ya dasar kepara nyata pekulun padha harjo sak tekamu ya wis ndak tampa mbagekke menyang aku apa kuwi kang para begawan tunggul wulung ya dasar kepara nyata aku begawan tunggul wulung kowe sapa aku Bathara Narada aku Bromo, aku Windro, aku Yama Dipati. Temekana ing Gunung Jamurdipa ana parigawe apa? Kowe gawe gara-gara ana kayiwangan. Apa penjalukmu? Ora susah aku ngandhakake dewa kuwi sipat waskita. Wis ngerti kang tak karepake. Yang orang keliru kue bakal njaluk darah jateng ratu kan pengajap kepengen bakal nurunake wijining ratu ya dasar kepara nyata aku gelem sang soro weton turun-turun kue yang tembe bisa dadi ratu begawan tunggal wulung apa dewa aku orang ngerti kahanan yang sapa besok ingkang bakal nurun ke wijining ratu kabeh kono purbaning gusti kang akarya jagat kenang apa kowe gawe gara-gara ning dewa dewa iku sifat awatara titah nyuwun-nyuwun menang dewa dewa ingkang lumantarake menyang sing gawe jagat yen pancen dewa ora ngerti mara enggal aturna marang Nyiwang Manon tumuli aku enggal suwono darajating ratu. Oh, dalah. Cetha jeneng kita titah kang ora nrimakake marang pepesening Gusti. Saiki tak gawe pasanggiri. Pasanggiri apa? Menawa kita kuat nampani marang gunturing kabeh para dewa. Bapak menawa kita ingkang kawonurake wijining ratu yen mengkono ya sakarepe aku ora bakal lunga sangka papan aku gelem mati waton aku mati ngurungkepi marang idam-idamanku weh kelakon tak guntur geni kelakon tak guntur watu ha kelakon guntur angin wah. Saking kudo sang guru kula ya mutusa sang sri para dewa padha ngudanake guntur tumiba marang awakku malah kaya dipijeti awakku wah nyambut gawe kok penake kaya ngene guntur geni, guntur watu, guntur banyu, guntur angin, kabeh padha ditibake nyang aku, nanging ora mbesetake kulitku. Ayo ketoken kekuatanmu para dewa. Bumi gonjang ganjing, langit kelap-kelap.
katon riting banging sang maweh gandrung. Wah, tutul karepe dhewe isih urip pegawan tunggul wulung. Hei, poro kadang jauh tadi dikerocok ngaman pendito iki. Tinggal muring begawan tunggul bulung ketitik yang mangke sidikoro mujo angin-angin sak jagat kakelempakan katempuhakan dateng poro dewa kapracon dang poro sawoto jening pakar tining begawan tunggul bulung. Dewa keterajang angin gaurut do pengari bawaning begawan tunggul wulung. Emah kundur maka yuangan yuang narado munjuk atur ngersaling sang yuang guru. Yuang guru si gerot medak mering gunung jamur tripo. Kawan tunggul bulung, nite ngerah katik dayan kita, tapi lo kita mengantang ing panyipto datan luntur ing geguntur. Ingkang mengkono begawan tunggul bulung, sabda ulun tampa nono. Jeneng kita bakal kadrajatan wahyu ning ratu nanging aja kurang pangapura. Ingkang bisa nurunake wijining ratu dudu anak kita nanging keponakan kita kang bakal bisa nurunake wijining ratu. Ora nglegewa dewa paring sabda lamun to keponakanku kang bakal bisa nurunake wijining ratu. Oh iya iya. Nadyan mung tiba keponakane wadine penganggepku ora beda anakku dhewe waton sing cedhak karo aku sing bisa nurunke ratu aku wis lega. Sapa sing bisa nusul aku luwih dhisik mbok menawa kuwi kang kuwawa kedrajatan nitisake wijining ratu sawaning sang Angka Wijaya. Sing tekono satriya diderekake karo abdine Gus kowe padha becik nuwun dhateng kapundi paring pembagenipun ewangadi penemban bekti kula katur ya wis tak tampa sing ana mburi padha slamet lujang Petro nek munggah ora gelem nglarak aku nek genah repot lek mlaku munggah ora gelem nulungi
Ayong golek slamete dhewe-dhewe kok. Jenengamu sapa, Ngger? Angka Wijaya. Inggih menika nami kula Penemban. Sing tuwa kuwi sapa, Semar? Nggih, Semar niku nami kula. Sing tengah sapa, Gareng? Gareng. Sing tengah kuwi sapa, Gareng? Sing mripate kira kuwi sapa, Gareng? Kok menengi to, Reng? Larat caturan aku. Ana wong takon wis diwangsuli dhewe kok tak takon. Ya diwangsuli nggih, Gareng niku nami kula. Selasa Kondo. Yen nganti aku ngucap Allah kowe engko ketaman malah kapitunan. Nggih, Gareng niku jeneng kula. Sing ngerti dadak Allah. Sing dhuwur kuwi sapa, Petruk? Sanes. Nami kula Truk P. Eleh diwalik kere iki. Nggih, Petruk niku mbah nami kula. Lah sing mburi dhewe sok Bagong nami kula, mbah. Weh, lumuh kedisian ben aku ora seneng kok didisiki. Madang barang bojoku disiki aku nesu. Nek aku hurung majang ora kena, do nyiduk. Wah, ya kebangetan, ya mikir anak. Ya anak kelahiran mbok ben waton aku warek. Apa menung seis ben aku kudu disik. Bojoku disik aku nesu. Wong edan. Pareng kula nyuwun dawuh Penemban. Jenengan dika sinten peparapipun? Tangkon karo aku peparapku Begawan Tunggul Wulung. Lahi mekaten Penemban kepareng wau kula badhe nderek wonten ngriki suwita kaliyan Ewang Adi Penemban. Kowe suwita karo aku, nuri ninggih. Paitane wong suwita kuwi sethithik pangane akeh gaweane apa kowe gelem? Inggih nderek. Aku lho nggih suwita. Iya kiai ning aku ora duwe omah kepiye. Nggih pun sanggen kene. Longgeng derek suwita. Iya ya tak tampa. Kowe suwita ragong. Eleh, arep melu kene iki manggon ngendi? Wong lin disuwitane yo nggone ngentak-entak kok. Ya wong jeneng wong mondok ya sanggon-gone ora ketang dipepet-pepet ki kok ngendi ngono ya ben watone keyuban. Ya wong mondok ya wis ora ketang ya mung ciut watone dawa. Kaya diakal dhewe to. Iki krawangan kawat. Wong edan. Apa Pak Tris kene. Mlebu kok nabrak kursi nek aku. Cangkeng ya rangke nggon. Jane aku duwe tak kon nggone ra gelem. Ya wis nek mau trimo nggon sing mefat-mefat iki. Ini malah ndang gelis di anak iki kan. Ngecan iki nang dindi. Angga Wijaya kula wonten jauh. Aku mau mentas paring sabda sangka genturing nggon kutapa mandi sabdaku. Sapa sing teka kene dhisik ya kuwi kang bakal bisa nurunake wijining ratu. Mongko kowe Angga Wijaya kodrating jagat ya mung kowe ing tembe bakal kuat nurunake wijining ratu. Ngaturaken penuhun ingkang tanpa upami. Lah kula kiyat napa? Kowe kuwat to dadi pamong. Nggih, matur nuwun sabdaning Penemban. Kula kiyat napa? Kowe kuwat to ngingoni anak bojomu. Waduh, matur nuwun. Lah kula kiyat napa Penemban? Kowe kuwat to dadi kongkonen. Nggih, matur nuwun. Malah renes kok. Lah kula kuwat dadi napa, Mbah? Kowe kuwat to dadi juru ngetik. Aduh. Matur nuwun. Wah, iki Bagong wis keju drijine. Naskah pirang-pirang ora ning apa-apane. Apa kowe ado lakon? Ora iso aku yo ngragati kowe, Mbah Yi. Ya kuwi jale. Lho, ana tamu sapa kae?
sinuwun padha becik. Ya wis ndak tampa penemban. Ana kethek putih kowe padha becik inggih dateng kapundi. Kowe sapa? Aku Begawan Tunggul Wulung. Lah iki ora Abimanyu to iki? Inggih bekti kula wae. Iya, weh Kakang Semar. Ah inggih kula. Weh nolok garing iki. Wong buntut kok dilinggi iki nek ora wong edan apa enek. Keparat. Weh keselamatan tegesan. Salahe ndak kok buntut ya klewar-klewer. Ini harus lonjor kok jejak buntut. Wong wis disimpen kaya kok. Kelinggian. Ana wigati apa? Ditepungake aku iki nang Ndrandarawati Prabu Kresna. Aku iki Anoman. Tekanku kene bakal golek sraya. Kanggo apa? Iki negara Ngamarta Werkudara kembar. Menapa penemban bisa medhangke negara Ngamarta tak anggap kadangku Sinarawati. Oh iya. Aku iki pendeta tukang medhang akil kudu nulungi sapa sing njaluk tulung yen mengkono sinuwun. Aja samar mengko aku kang bakal medhangke swasana Ngamarta. Ayo terno aku. Ayo tak kanthi dina iki penemban. Singkai pepeteng. Ya haiku kowe sapa? Begawan Tunggul Wulung. Haiku Raden Werkudara. Haiku Raden Werkudara. Werkudara iki kudune mung siji kok iki loro. Ayo kudu mati salah siji. Sing mati aku apa kowe? Yen kowe ora gelem mati kelakon tak sirnake Werkudara loro kabeh dina iki. Wulung kaku rebut Werkudara kekalih. Wis temeka titi wanci. Selama ing Werkudara kalih ingkang sampun ngrubut dhateng Begawan Tunggul Wulung. Ical wujuding Werkudara. Werkudara ingkang sawiji babar Bathara Bayu. Werkudara ingkang sawiji sejatine iku ajining Sang Werkudara. Labak pengantolan telawan nungkal bener. Wonten Begawan Tunggul Wulung babar sejatining Sang Werkudara. Kulub Werkudara aja kaget. Sak temene ingkang dadi Werkudara kang sawiji mau jeneng Ulun. Wondene Werkudara ingkang sawiji iku mau aji kita kang Ulun iku lumpukake dadi sawiji. Labak pengantolan tolan nungkal bener. Gandeng aji wis manunggal marang jeneng kita tegese wis purna anggon Ulun ngreksa katentremaning praja. Awit Pandhawa ora kena gotang gandeng kita lunga tegese gotang sawiji Ulun kang genepi. Banget panarimaku kaki bayi wis bisa nentremake Raja Ngamarta. Lestariyo Pandhawa manunggal dadi sawiji wis ngger jaya jaya wijayanti Ulun kundur mah kayawangan dina iki.
warku doro wis kari siji. Resno kakangku sak temeni aku sing dadi pegawan tunggul wulung iki mau. Bah, ladar. Layak to layak. Lah warku doro loro mau sapa? Kuwi kedadean saka Kaki Bayu karo wajiku blabak pengantol-antol karep penderita dekke siji. Yen kono dibabar pisan nggonmu madangake, Yai. Mesti nang wektu iki kabedah dening mungsuh. Sopo bae kang bisa nyingkirake mung kajaba si Adi. Aku gelem ning Gatot timbal ana mrene. Wonten dawuh Rama, aja wedi kangelan kowe arep tak kanthi nyang Astina Hayenggal. Nyirnake ratu kang bedah Astina. Monggo kula dherekake Rama Dya. Wong gagah teko kene sapa iki? Raden Werkudara, Prabu Bandung Nagasewu. Sing mburi sapa? Nalendra Pringgondani Prabu Karkoco. Aku Patih Nagabanda, aku Raden Bayu Bajra. Arep apa? Ningkatake Batang Bayu aja negara Ngastina. Aku ngewangi kowe. Ora susah diwangi sapa sepuh ra ningkat to dialad. Ah mati dening aku. Nyuwun pangapunten Raden ingkang dados Prabu Bandung Nagasewu wau kula. Wah, naga kini inggih kula. Nyuwun pangapunten Kakang Mas Patih Nagabanda wau kang rayi kula Bathara Naga Tatmala. Para mugi nyuwun pangapunten ingkang dados Raden Bayi Bajra menika kang putra kula Panantaraja. Wah, layak guget oleh perang karo Gatot nganti rame. Nuwun inggih. Ing pengangkah kula menika kepengin badhe mangsulaken Ngastina dhateng astanipun pupunden kula Iwa Semanten. Kados menika dereng wancinipun wong wedok aja melu-melu cawe-cawe perkara bali ning negara Ngastina mengko ana sing nata dhewe. Menawi ngeteng kepareng kula nyuwun pamit badhe wangsul Kamas kula nggih nyuwun pamit. Ya naga kinaga tap mlendang bali ya kono. Di banget panarimaku Yai Gatut Kocok Rudo Pakunjaran Binuka pun kakang karo para kadang Kurawa wis padha metu saka Pakunjaran. Tengsi si Adi kang bisa ambabar marang ketentremaning pun kakang. Iya Kurupati kakangku. Ya mung panjaluke pun kakang aja daya-daya kundur hayo Yai bakal tak wiwahana para Raja Ngastina sawetara tandha syukur kunjuk marang Gusti kang hakarya jagat. Iya, kanthi pun kakang merdika iki tetep merdika selawase pun kakang lan negara Ngastina sak jajahane.